Monggo Ibu, derek nyanyi. Oh ya, boleh sini. Yang mau joget aja Ibu. Iya, monggo. Derek minggah. Kagem kenang-kenangan teng channel YouTube Dragon Musik Official. Kaleres dipun live streaming wonten ing keluarga agung Bapak Eko Widyarso dalah Ibu Puri Perwati. Siang Bantoro Ratri mon eling manis hati setiaku bisa anduweni marang sang dia sholat yo ayo Bu monggo yang belum dapat jaket siapa ya ayo ini Bu ulan dadi saksi upayane katan monggo joget semuanya janji supaya mati supaya mati silakan Ibu monggo derek monggo boten napa-napa monggo Ibu khusus buat keluarga untuk bergembira bersama asik yo wong ayu tresna mungkin naryo tombo monggo Ibu mriki susah jroning batinku wong takus antep rasa Ibu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngaruh ni banyu segara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa loncat saka raga wis tresna rak disati misana asik monggo Om ikut aja Om ya Om siapa ini Om siapa oke terima kasih Ibu siapa ini Ibu Sumari Ibu siapa Ibu Sumari oke Ibu siapa Sumiati terima kasih ini mohon maaf ya jaketnya tinggal satu ya Bu nanti yang dapat siapa ini terserah monggo yo ayo Mas siang apa toro ratri emong eling manis hati setiaku iso anduweni marang sayang ya sholat perwakilan dari keluarga Bapak Eko ayo Ibu Puri
wis tresno ora bisa dipisahno. Matur nuwun. Atur nuwun Ibu. Ibu